Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ceritain jemput Pak E. Jemput Pak E guys, ya, alhamdulillah berkat doa semua family subscriber, Rantau Online semuanya, family militer semuanya. Alhamdulillah Pak E wis teko Kertosono. Alhamdulillah. Yo iki Mas Aldi po WA. Gus, Pak E wis budal to. WA-ne metu. Sampun Mas, iki Pak E wis teko kene. Dadi engko budale kuwi nganu, guys. Apa jenenge? Budale kuwi awalnya niatnya kan arep ngebil wong papat lah, ternyata Mas Jemi pengen melu. Aku nututi sih ya, aku melu pisan ngono, terus yowes Mas ngono sam, terus tak tekoi sampean motoran apa mobilan, terus jari ini mobilan, terus akhirnya budal bareng. Oh jadi wong ini karena Mas Jemi wong ini jenek packingan barang sendal lah, jadi ini pake dijak neng omah Kertosono dhisik. Nah, terus mari ngono engko diampiri Mas Jemi karo Mas Angga. Engko terus gas ning family Litar. Ketemu Mak Darti, Pak E. Ngono nek Mas Aldipo wis ketemu kangen Mak E. Mas Aldipo yo kangen ning kan wis ketemu. Dadi luwih kangene ning Mak E. Karena suwi gak ketemu Mak E, tapi yo kangen kabeh kan kabeh dulu. Intine kangen family Blitar kabeh. Pai gride guys. A few moments later. Lawane anu. Cari kan pertama ini kan bukan berean ya, dia langsung berean Bang. Nggih, perlu berean. Nggih. Terus kalingan lho, mung kok nang Bang. Ayo mlebu. Maha aku ae. Lho gak begitu. Monggo. Ki pai teko guys. Wis apa jenenge mang bablasan ngene berean. Lah ngomong emang Frosinote Bang Jo Braan. Lah kan bingung. Nek wis teko ae. Mas salam karo mbah aku. Assalamualaikum. Raung Mbak, ini bandane sugeng rawe. Iki apa ajine? Kenapa? Jam pinten Mbak ning dalem? Salim. Om Salim. Ya tenang, kita kolongan. Eh, diam, diam. Mas kok andang Salim? Iya. Ati nggih. Kelas 3 kali. Pak Putono. Apa? Alamatnya tapi iya cerita. Aslinya keceplosan. Pertamanya kayak kan mandap berat. Alamat. Wah, perempatan Kertosono. Niku rencananya kan awal ini kan aja nebis. Dia sekawan kan kulo, mama, Ajis, Pak E lah. Ternyata itu Mas Jimmy WA niku aja tumut, aja dere. Anu meluncurnya berita. Yeah. Oh. Nah, terus kalau tangkuti kan rasa motoran apa mobilan ngelantan. Terus akhirnya bareng sekalian. Terus sih kan Pak E keluarkan mudun Bang Jum Riki. Ayah tuh ayah garing ngentani sebenarnya. Wah, ini ya. Ini mereka terus kalian aku kalau anu kok bukan mudun bantu. Terus nembak becak. Jadi sih kebablasan. Kebablasan sampai besok beran. Lagi nanti si pasti bapaknya dikasih nomor teleponnya kalian berdua. Jadi nak misalkan kalau nol yang nanti kalau besok nol, eh nyaman tolong belno anakku iki langsung dijemput. Gak punya inisiatif, selalu happy. Bablas deh. Kamu ini kendaraan ngetan-ngetan ini buatan bingung kan biasa. Tapi nggak, nggak anut
kedangon. Mboten. Mboten. Sembung lepas ngontosi. Nek Bang Joy wis wis feeling lho. Mbese kalau ketoke terus diontosi to. Engko nek gak mandek berarti pake munduke braan wis. Akhire terus AA kula kan langsung mandek dalem niku wae. Ternyata tenan. Terus marang mau saya ketemu malah aku. Ah, asline arep mlebu jero to lek SMK. Alah dejel tak bikin apa Pak Mudun apa balik apa pian ini Bang Jo loh tenan ini Bang Jo sana Pak E wis ketemu A terus Bang Jo sange Joko nek wong numpak beca wong beca wong mon kroso paling mendatang nang kono wong beca beca urane lah kan ora kaya gandul-gandul HP iku antisipasine ngono kasih temen HP wis tetep aja di aja dimatikan HP nek on terus. Ah, nge feeling lewat nipu yobo, ngarep ngarep polisi kayak enak Pak Ewisan, baik tenang kocoknya paling kampir, kocok tapi alhamdulillah gak sampai ngomong kan, saya ketukang bang aja itu beli pak makanya rencananya aja yang beli car tapi wow, juga wong larinya malah belum nampai kelingan akan mendekat itu apa mereka pak, lo mau kering apa malah bahkan di kelingan terang beca. Nggih. Acarane mau berubah atau mau semayane tak pergi langsung bisa. Bisa. Ternyata. Kebablasan. Kebablasan ya. Alhamdulillah sampai dengan selamat. Sampai apa nunggu lama. Jadi yo kene iki ya Pak Omayo. Ibu etan tenang. Mangan terus. Lah rong tau. Terus masak duwe nak, Ma, ibu nah. Kan antong YouTube enten sing rekusken masak entong gedang. Kulo niku enak. Kale teng kebone bule kulo niku mujukan mutu jagung niku. Lan sampeyan kan gedang kuatan apa? Nggih. Mangan kulo kuwedhep. Entong niku. Tambah masak ning lho, ibae mule saiki enak dis. Urung pernah mangan. Iki Jangan kepo mang ya wis tak. Gedange ngasih walalah. Gua gedang niku. Entuk mawon niku gedang. Nyulung-nyulung ngono niku. Gedang. Nek bojone niku ora nyempetan kepangan dua nangkri wae. Nggih, kosong. Kuatan soal kuatan. Enggak iso ngetek ini. Nggih. Kan dhewe kan dhewe tapi tere-terei. Nggih, kula mboten nggih mbutane. Lah nggih, iki arengi. Niku nggih tangga nggih antene sampeyan boten dhe anak. Tapi nek kalih kula niku nggih tapi kados sana ya Mbak. Amene Mbak. Lah niku nggih mbok gedang niku rong terus gedang. Kira rumah. Terna kae. Tong ngasih Pak nangan dar iki karo kula kok. Gendong gedang. Iki ndong. Sumber. Kae kan nek iso ngoten rada jengeng lha terus niku lapane wah kok numpak kok. Lah saya nang mboten kok disimpet kose tak stop mandek numpak. Sumber. Lah sing terakan terus pundi niku langsung ngecek. Ngecek. Masakane. Kan ada bu niku. Lah mapake ternyawi niku napa? Munggae. Mbak.
Wes gak disone nyalas. Wes nglewati dalane. Pemandangane alas-alas. Nglewati ngawi alas. Mangan terus mangan turun. Ajang godhong tuan cowok ibuke ya tak delok kok. Ketua keamanan niku dipanggil, kalau pegawainya dipanggil. Pak, sampean kita loh, padahal mboten ngerti lah, tapi nggih sama kangen-angen iki dengan makan masak purun. Mboten ngapura monggo purun. Akhire niku Mbak niku wala sak lapas niku pengundine 159 napi. Wah, dandang niku kula mboten gedhe kok kelas. Kuti. Wong beras setengah kental niku cukup sak dangan niku. Setengah kental. Ngerti? Niku. Monggo, Pak. Nggih. Iku yen ngodhoke niku tiyang kalih niku iku menan. Masak napa ngene iki? Anu pas yo pasti kuneng. Ate entuk alangan niku. Pak Kawan niku. Meja niku ketengah. Pesan kayu nggih. Piye lho? Yo meja niku. Alami tengung. Dasar yang ae. Dalam itu kan masak tapi pinter masak nih wah udah ada enak LP ini ku ngante apa nggak istilahnya kumun kan biasanya saya masak biar-biar ini kan buat ngatas pulau macam itu akhirnya buat pengen ngaji ini lah pakai awalnya dodo set temen apa? Mboten nggih awet dodo set nang ya. Kerjaan masak nang. Oh. Wong sing merantau jaman teng Bandung iki kan biasa masak. Seneng masak. Wong kulo sekolah mulai SMP lomba masak niku kan nggih beregu nggih kelompok-kelompok nggih kegiatan masak nonton niku oh entuk anu kok nomor jadi ya. Nggih nomor tiga. Temanya kan 4 set 5 sempurna sederhana tapi kan 4 set semua sempurna tempatnya cuma nyayok sop ngeber-geber lalu kan ngeber-geber tapi kan nomor sisi menang tapi gue kok ber-geber lagi gue pacar sop kan kan wong masa ini kudu iso ngono ngono gathuke variasine iki kaya apa kedhok ngono maksud e. Pembukane Pak ya lanang-lanang sawet dan siji menawa ngilangi. Monggo Pak Dirjen Pak. Ana Pak iki Pak. Pokoke napa iki masak iki mesti sing ngrasak niki ibu ngrasak enake saleh enake ya masih sampai kok tau bilang wong masake kangkung niku lho mangan gitu wah enak semenen napa dicang batu maem nggih keturuan ya pake masak kangkung kangkung ya namane kangkung iya kangkung ngantuk bukan karena efek kangkungnya karena kekenyangan jadi ngantuk pemenang saya kan
mawon lho ten aduh malah penak awalnya tuh lho itu karo ning kompor kase enak kompor pakai areng pakai bakar tuh sedep mana aman nek plus sing nek pas guna kok tirakan bantai mbak sasa sasa nah niku nggih pada pocang ndamel panggange nang panggange nang pite gawe di pite pite Bangkok oke nih kok adalah pun lodang, pun utang, pun bubar ini kan saya kempuk dan saya kalau bakar teng ngang pawon sing pun bekas nge ya tenarengnya nih kak so wadah nih kak dia buatan, buatan, masa buatan mentah jadi dia empuk dan empuk itu kok sepampu mbak malahan kita aja kerin dan malah sing tukang nih kak tukang adol ayam kampung mungkin kadang-kadang ngantin pesenan pesenan apa nih kak pesenan panggang mateng ngantin nih dene kan digodhok. Lho coba godhok mak, gak enak. Kukus, lah dikukus kan anu. Nggih, niku mboten mboten benjang. Kadune niku kan mboten ilang. Ana iki niku anyep. Nah godhok ilang. Ilang. Lah dadi napa niku kula mboten kula godhok tak kukus. Kukus nonton niku. Macem nembe nek dalu niku nggih, nembe nek dalu niku plong-plong. Wong nek mau macewene nek dalu niku kula nggih hekere udah dadakan. Dadak tenan. Jago. Langsung diulah-ulah kemudian nanti bu kelingan garap masak apa ngapain tiap-tiap gak masak kalau ada anjir saja bu udah pula kan ya manggang ayam tuh belum tipu tengok mak ya balik ngomong itu tembas ini lah dikukus ini kok bener ecok gurih gurih kan jadi manis kayak gitu hasilnya pasti daging cepat-cepat empuk ini nih Salim, Salim. Oke, ayam Om Bagus Salim. Tambahan daging. Mau. Bisa, bisa. Kalau dari ada tekad, mana, tekad. Tekad. Kok sampean kok karo aku duwe dadi Belanda nek diet bagus. Ini niki kok niku kurang ditesek. Pernah tumbas niku. Tumbas irbalem niku tesek kok. Tesek, tesek kata. Kan terus kula tinggal teng Bluro niku. Wingi pun kula beto. Pola makannya aja di diatur. Karo di pola makannya. Terakhir pokok jam 4 terus aja mak. Putrane Blurah sing cewek niku sing nanti teng. Niku wong niku delok wong. Lah sakniki alhamdulillah diet niku sakniki mencuili sakniki. Ini. Mencuili apa ya dia dia. Iya. Mencuili mungkin lah wong mu. Nggih. Lah wong lanang gak masalah wedok dagenge sisan. Bisa itu lah wong waduh sakniki cilik kan. Lah pokoke dhek ora kuwe mulai sakit loro langsung tak medhono supaya sakit loro ki piye ngono. Dhek anane medhon 6 kilo. Apa saya isku emang harbone saidik sayure sing akeh buahe. Lah sampeyan njombo lu jam sing masih makan main lho. Lah entuk apa kunjungan ini di Padang nek. Sonten mohon maaf kadang-kadang kula kendurin. Wah, sik enep. Sikat ya. Kunjungan wis Madang maneh. Ora lemu meneh iki. Perbanyakkan sayur hijau. Wis. Hijau-hijauan. Deng mereka jenis hijau-hijauan susun satu. Alhamdulillah guys gimana wis mapak pae. Wis teko Tosono, wis teko makane alhamdulillah. Selamat guys, iki karo ngenteni sok masih karo dari mesin. Wis kok guys ya pokoknya nah. Kayak matur suwun kabeh family subscriber antau dan mereka pae guys, teko lu. Wis istirahat wis karo ngono kopi. Matur suwun kabeh family subscriber antau online di Indonesia pun di luar negeri kabeh sing wis duwe Kalimantan TV pokoknya jangan lupa tutul abang-abang, tutul abang-abang, tutul abang-abang Lali Mantan TV, anak kos, anak rantau, los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Makasih doanya.